Widya Astawa saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung, mugi kajiwa kasalira dhateng panjenengan sedaya lan keluarga waraden dumateng titah dumadi. Para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang dahat kinabekten, para pangembating praja ingkang tuhu sinudarsana, bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan, kepareng matur minangka sesulihipun ingkang hamengku gati inggih menika Bapak Sugeng sekalian kula ngaturaken sugeng rawuh. Salajengipun ngaturaken gunging panuwun dene panjenengan sami sampun kersa ngrawuhi anggenipun gadah damel ngemah-emahaken anak angka setunggal nami Mas Yohan pikantuk Saraswati putranipun Bapak saha Ibu Marti Utomo ingkang bidalem ing Banjarasri. Boten kesupen Bapak saha Ibu Sugeng ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjenengan sedaya sampun kepareng paring pambiyantu ingkang awujud kawigatosan bandha bea ikuh pratika tuwin uga rampe sanesipun ingkang gemblongipun saged ngregengaken pepanggihan sakmangke menika. Ngambali ingkang kapaca ing serat kula keparenga para rawuh paring pangestu mugi penganten kekalih anggenipun mangun brayat tansah runtung-runtung arerengketan lan tansah pinayungan dening Gusti ingkang Maha Agung, lestari ing salaminipun saha dadosa keluarga ingkang sae. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang tuhu kinabekten, salajengipun keparenga kula ngaturaken rerencening adicara ingkang sampun rinancang dening sedaya keluarga. Inggih menika adicara ingkang angka sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih menika atur pambagya saking keluarga. Dungkap adicara ingkang angka 3 inggih menika tanggap sabda saking keluarga penganten kakung. Salajengipun adicara ingkang angka 1 inggih menika tanggap sabda saking keluarga penganten putri. Tataran adicara ingkang angka gangsal inggih menika panutup. Mekaten lan semanten menggah dilaksana pahargyan penganten ing wekdal menika. Mugi panjenengan sedaya saged hangestreni dumugi paripurna. Nuwun, nuwun, nuwun.